Wah, gak enak tenan ya. Ya ta, anu tipe penguk to. Lah bang Kimo yo digolap kene karo kene. Cit cit. Sing tak cekel apa ki? Ki. Kalem ae. Oh. Ulu merak. Lho. Kok koyo lah ketok iki. Nyapa? Wis bareng. Pun. Wis. Wis. Mosok wis iki? Wis. Tak delok. Lah. Wis dong. Pun. Wis ketok iki. Sapa? Nginceng aku. Wah, mah padha lecete kok dadak. Iya ya Kang Mas ya, wong karo bojone dhewe ya ora mok to ya. Sing wedok. Jatre. Suwi kok ping. Bojoku. Iki bojoku. Aku suwi yo. Iki bojoku. Aku yo pengen. Bojoku sebuah male. Tak ciumi. Geti bojoku. Pusaka yang bunyi ngono kuwi. Ya. Pusaka ya boleh ngono kuwi ya. Wis ya. Ngerti. Iki pusaka iki. Oh, ambune lepek. Wes kowe nyekel. Mas, musiknya rada horor sithik. Pusaka tenan iki. Kowe nyekel apa? Nyekel. Aku ngampil kabane Mas Didi. Ngerti? Wes. Wah, gak enak tenan ya. Ya ta, anu tipe penguk to. Lah bang Kimo yo digolap kene karo kene. Cit cit. Gak enak tenan. Tapi gak apa, sing diarani pusaka sing ora tau kambon apa-apa ya. Oh iya. Ning iki Iki sing guyono bojone Wiwin mesti kau. kasektene. Wes. Iki anu. Wok bal nyapa to? Ya jajal. Kuwi kerasan dadak mbok wok. Apa sing tak cekel? Mesti aku ngerti. Oke. Musik rada pelan landek. Nah. Hop. Musik hop. Sing tak cekel apa ki? Yen ora kleru saka kaki danyang kaki bumi kuwasa wonten ing Tanjung Kalang. Jo kluthuk nyekel menapa? Kowe nyekel gunungane wayang. Ya ora. Tenang. Ya ora we. Aja kowe nyawang iki wujude anduk sing rupane ping ambune ngak. Ning kadigdayane iki lho. Kowe sik ora percaya neo, ora percaya. Yo. Tak cekel apa ki? Kowe nyekel tase sinden. Ya ora. Pisan Kas, aja buka terakhir apa ki? Kowe nyekel banyu aqua. Gone sinden kuwi. Ya ora. Banyu putih. Bener? Kowe nek kepengin ngerti katoke sinden rupane apa gayo iki. Wah, aku dek ini tahu gak iku aku tipe dredet kabeh. Gayo iki. Lho, iya to Mas. Iki lho, kowe aja sembrono. Ki sing diarani rupa ning ora nyono ning ora ngira tetep duwe kadigdaya. Iki pinter mboten Mas? Heeh. Domongi kok kowe iki. Apa-apa ngerti. Kowe nyekel apa lah aku ngerti. Pinter apa? Loh, lah nyatane kabeh iso tak sawang kok. Lah aku wis mbok omongin lho mau. Oke lah wirawiri mbok omongi gunungan. Tak kuat. Cakeme. Rasa mbok buka. Mau gelah. Wis. Ayo nembang Mas, yo. Kok sik. Nembang yo. Kok gelah mau wirawiri aku gayaku mbok tutupin terus kowe mbok anu gunungan. Kok nek tak mbok omongke lho kok iso. Do ngapusi kowe. Wis sing penting lak yo der to kok iso. Papa rokak. Dosa. Lho. Lah ngapa dosa? Wong gawe guyune pyayi akeh kok Nggih iso. guyune tapi kowe ngapusi wong akeh harus mbok omongi yo. Gunungan tas aqua ngono mau. Rasa omong. Mau lu dolan ning panggung wirawiri ngene wong ngene terus memang tas. Ya ngono. Kowe ngunang-ngunangi. Cung Iki ngapusi. sing diarani resepe dagelan iki ngene iki. Dosa kowe. Wah, Rezekimu ora barokah.
Lah sampean kok ya iso. Wong lek iya lek ora. Lah, Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Kowe iso ngomongi kudu iso nglakoni lho. Ilmu tuwek masmu iki lho. Hmm. Keleran Tanjung Kalang Ronggot Pojok iki masmu iki ilmu tuwek tak cekel. Masyaallah. Apa sing mbok lakoni? Iso tenan. Wis ngono. Wis jajali. Wah, iki ngelmune wong Tanjung Galang iki. Wis. Iki ngelmu tuwek tenan, Nduk. Ini lutuk is enek-enek. Apa sing mbok lakoni Islam? Wis ya. Ayo ki apa ki? Wis dong. Sampun. Wis. Sampun. Wis dong. Wis ki lho apa sing tak cekel ki lho. Yo sidep. Penyekel debok. Kok roh to Yan? Wong pinter iki ngene. Sik. Tanjung Kalang Pojok Ronggot ya aku. Wis boro. Jare iki apa ki? Wis. Siper Nek ya. iso ngomong iso aja ngapusi wong dosa Iki lho, kowe. apa Nyambut iki? gawe iki golek rezeki. Iya iki lho apa aja kenyih hek. Dorong. Ampun ki. Kowe nyekel kresek abang mbok isine apa ki aku ora paham, tapi kreseknya arepane abang kowe. Sik ta, wong-wong sakmene do guyu sampean iki lho. Wong guyu itu bukan karena aku lucu, tapi ini bisa dinamakan beliaunya itu terpukau dengan kemampuan saya. Weh. Rupane ya cindil ngono ya. Cidel ini bolak kayak. Sangkas. Sik. Wis dong. Sing tak cekel apa ki? Ki. Sik, kalem ae. Oh. Ulu merak. Lho. Aku ora percaya to ya. Kowe ora percaya. Wong pinter ini iki gumun ki mesti aku. Kene iki ngronggot Tanjung Kalang Pojok. Jele, Sangkas, ngopo Aku ki? nyapo aku paham. Ya wis iki ngapa jele? Terus? Pisan iki aku ngalah. Wis. Pancen kowe pinter tenan takoni iki. Wis. Masku sing pinjul. Jon. Wis ngapa? Wis, Rum. Sampun. Saiki nyapo to kowe? Nggih. Sik, tak tulis sik. Sik, kok koyo lah ketok iki. Yo nyapa? Wis bareng. Pun. Wis. Wis. Mosok wis iki? Wis. Sik tak tulis. Lah. Wis, Rum. Pun. Wis ketok iki. Sapa? Ingin ceng aku. Wah, mah padha lecete kok dadak ora. Ayo aminal mubas. Ya. Kene. Turi putih ditandur ning kebon agung acara katiba nyambut mbok ira kembange apa Mbok ira kembange apa? sing dadi lurah nggih Bapak Marsum. Yo, Bapak Masrum. Sing dadi lurah nggih Bapak Masrum. Ayo apa iki? Dadi pejabat yang ngerti hukum. Piyayine jejeg asmane arum. Yen patuk warga assalamualaikum. Yen bathuk Warga salam assalamualaikum. Tak temu-temu. nanggap wayang dalange Mas Didi. Piyantune gedhe ya ora cilik. Diarani pinter ya padha cerdik. Insya Allah dadi dalang sing baik. Insya Allah dalang sing baik. Gawa sindek cacahe songo. Sangat ndi? Itu no. Pitu, Ding. Ya. Lagi sing ora gelungan ki rambut itu. Delok. Ayo. Gawa sindek cacahe pitu. Itu. Sing pojok dhewe ketok iya lemu. Sajan lemu seneng guyang-guyu. Kuwi ngono gendakane bapakku. Kuwi ngono gendakane bapakku. Sunan ngatek wong tuwek nggih dolanan kula dadi jenengan ra trima. Kula wedik 50 kon mlumah uyu ana. Wis sembrono karo Kyai Sepuh. Senajan sepuh suarane ampun. Assalamualaikum. Yo. Sopo itu tak dandan duwe rembyong. Lek sing ayu-ayu ngene apik. Tuwek ngene mah koyo bakal korden. Ra sembrono iki piye-piye iki Celak, nggih celak biru malah kayak keracunan orang.
Piye-piye iki pancen iki dadi sandarane sinden-sinden nom. Ayo, Lho kok nggih kaos tangan barang sik. kos tangan mbahmu kuwi tlah kurite ireng kok iso. Guyon. Aku iki guyon sampean. Kowe Mas Didik, Nan. terus selerane ya sakmono kuwi dhek iki. Ya sing tak mene 150 iki oleh sampe. Bangsamu. Iso. Ora usah cacek-cacek. Lho nyapa to iki nyeh. Pancen yo gandenganku iki wong iki termasuk biyen karo aku suwi ya. Eling to awak. Eleng. Sarungku ki isik ya. Wis sik. Alhamdulillah. Sempakmu barang kae yo jek kok. Merke Sony. Lah kok dhek gawe sing gambare Teletubbies. Wis kowe karo kuwi aku tak golek dhewe, rasa mbok atur. Siap ki Bude. Ngono. Amin. Sampean Kok iki. budhe to? Wis apa? Wong wis tau mosok ya budhe. Say hai. Gimana say? Sayang, Syaitonir rajim. Aku ya kuntilanak to iki. ngene iki paling ora disubyo-subyo, dienakke. Oh nggih. Mimim Oh. ngono lho. Nah, Nah, mamim apa? kaya ngene lho tak contoni. Kaya pindha wanita sing tanpa cacat. Warna ing sulistyaning warni. Lintang sing jumudul sing bisa madangi pasuryane. Lho kok Mula ayune sundul langit. matane kedep terus kayak barongsai. Iki tak warai karo kono ki ben apik kok iso. Ayo kono aku tak aro kene. Kene nduk njaluk sitok nduk, kene ngambil sitok. Kono. Sampean kuwi lho kok iso. Sing ndi? Mobilnya sing ndi? Sing ndi? Susi Anu, apa sapi? Anu ae. Mega. Cilik. Ayo, Mega. Kene. Ora kayak Mas Lutuk ben karo niku mawon. Tapi nduk, anak aku cilik-cilik kene seneng aku jos dan Ijo lho. ora Tak bagiane dhewe-dhewe. tambahi 50. Ora manuta to. Kowe iki malah penak. Oh alah gawe iki tibake nun sewu ya. Nggih. Nggo nutupi ben nun sewu ketok seksi ngono. Nggih. Nggonmu ki lho blembleh kabeh ya. Wis gak lek iki ditutupi sik apik mergo pandangan seseorang tuh biar asumsinya tidak negatif thinking. Nggih. Lah sampean ki ora enak wong wis koyo tas kresek lho. Kowe sik ditutupi. Wah, ya ora sia-sia to. Lah wis ngerti kaya tas kresek, sayang. Iya sayang. Bebek. Sayang. Alah balur ora oleh tuwek-tuwekan ngene iki ora apa-apa lah. Aku iki semujane iki ra kolune mendem nih kolu aku asline. Gampang hapus-hapusane, sayang. Ya. Alah Dek, wis enek iki Dek. Siap ya, anu sayang ya. Alhamdulillah, Bebek. Nduk, Nanti pulang toh. Awake aja mulih ya. Heeh. Kok bubuk ning kono ya. Heeh, ning ndi sayang? Ning ngisor jembatan Semampir berarti. Ngade termasuk. yen nganti awake dhewe klakon bebarengan andum katresnan, Mas. besok yen keturutan kagungan momongan, putrane dijenenge sapa Cah? Jenenge sapa ya Kang Mas? Sing kaya jenenge alam kuwi apik. Berbau alam, berbau alam kuwi jenenge anu langit. Langit. Iya, Apik men to, Mas. langit dadi lanang bagus jenenge langit. Beb, nek awake dhewe duwe putra, dijenengne sapa, Beb? Sing apik, Beb. Sing berbau alam Sing berbau alam. dijenenge puting beliung. Jadi angine banter terus kena awakmu akhirnya masuk angin bongkok kabeh nanti. Oh, ben gak sumuk ya, Ah, ben gak ben gak sumuk. sumuk. Puting beliung. Puting beliung. Nek awake dhewe sumuk, Sumuk akhirnya terus kena angin. gendong puting beliung. Akhirnya ada ISIS. Ya. Ah ya ISIS lu alah. Kang Mas. Piye? Lek sing nomor 1 dijenengne alam, Iya, langit. Patut. Lek sing nomor 2 jenenge sapa ya? Sing nomor loro dijenengke transportasi. Heeh, apa ya Darat transportasi? ning sing kepenak. Jenengke Satrio PCX. Waduh. Awe. Biater ya Iya, Kang Mas. Satrio PCX mesti apik. Ngono. Awake dhewe apa nek terus duwe anak neh sing nomor loro, sing berbau alam. Dijenenge DOS. DOS ki dienggo anu pari lho, DOS. Das apik ta? Tapi tadi dienggo giling pari ki jenenge DOS. Oh, ngono. Ya. Kok nek panen Nek panen akhirnya ada nyeluk DOS, Das. akhirnya wong loro iki padha bledos. Bongkol niku. Mas, Ojo Kang ngono Mas, to, Kang Mas. sayang.
Piye, Nduk? Rangkul barang wis. Penake ade bulan madu ning endi ya? Penake dhewe bulan madu ning endi? Awake dhewe yen ndelok aku sampeyan iki hobine hobi touring. Heeh. Kita bulan madu di pinggir pantai ya, Dik. Wah. Awake dhewe kungkum ning laut wong loro. Ya ampun aku demen lho Kang Mas kungkum wong loro. Piye, Aja Bek? kungkum. Ora kungkum terus piye, Bek? Aja kungkum. Engko lek Heeh. ben kayak kungkum ben engko lek kayak kungkum kok ndoke bisa ndok asin. Mergo kungkum nek pantai kok. Lah sing kungkum lak sing lanang. Lah nek sing kungkum aku, Bek. Sampanku nyemplung ning segara jet ya. Heeh. Terus ku tak gusak strep langsung nengah ya. Kan Heeh, termasuk terus nengah. nengah terus termasuk julung-julung sampean. Sama nengah. net. Terus kau pinggir tak Berenang. tak balangi waktu kau pinggir. Terus aku Tengah piye? terus, tengah Tengah terus. terus. Balangi waktu kau pinggir. Jet, jet. Bosok deh ya gitu. Kowe malah nyengsarake kok. Ya aja. Tak dudoke rasa prasetya ku ya, Dik. Heeh, Kang Mas. Oleh ngene iki. Nyun sewu, Mbak. Tuwek men oleh kuwi. Tuwek lawak. Gegaraning wong akrami tutu tutu bondo tutu rupa. Yo sing yo sing tuwek jelas seneng kowe entuk brondong kok. Mulai disengak-sengoki ngono Kok sing kuwi. nom ya seneng. Amung ngati pawi tane. Wani we ngono kuwi. Ayo, Jajal, nembang ini lah, nembang ini. Sayang. Aku sayang banget karo sampean. Aku yo sayang lho Kang Mas karo sampean. Aku ora ana wong wedok sing tak tresnani kejaba kowe. Ah, padha. Aku yo ngono lho, Kakas. Sayangku ki tresnaku karo kowe. Heeh. Sayang. Sayangku, aduh. Luput pisan. Halah, lawani kowe. Ayo, banyak sana, ibu bisa. Enggak berani kamu. Awake dhewe ngerti tatanan. Heeh, ning ngarepe wong akeh. Njur sengak-sengok dipirsani ora pantes. Ngerti nggon pan gawa papan jadi ya. Heeh, Kang Pak Mas. Dune wedi. Iya ya Kang Mas ya, wong karo bojone dhewe ya ora mono ta ya. Sing wedok Ketoke bojoku haus. luput. Bojoku bareng ngombe jamu gelen mosek. Nduk wis nek kowe aja kaya kuwi. ya. Enggak kaya kuwi aku Kang Mas. Aku sejati yo kepengin nyayang sampeyan. Sayang kan lek wani ya. Dikampleng bojomu kowe. Nek awake dhewe lak Sik aja terus-terusan. Aja terus-terusan ya jajeng. Aku ki sik tak rasane sik dulu. Silakan. awake dhewe Ya lak iya lah. bebas. Lah kowe tembake bojoku haus. Ya kowe. Suwi kok ping. Bojoku. Iki bojoku. Aku suwi yo. Iki bojoku. Aku yo pengen. Bojoku sebuah male. Tak ciumi. Geti bojoku. Lho. Lah aku suwi mbok pameli imanku yo kalah lho. Aku nek nganti iki cuk sesuk viral tenan lho mangsane. Lah iki kan ora. Iki lek karo iki ora bakal viral. Mesti sing komen mesti ngene. Alah ben wis tuwek. Lah mula kuwi. Aku nganti karo iki catup. Wah sida sesuk katokku ning nggo genteng kuwi kok. Angsane kowe ora ngerti Dik. Katokmu. Sayang,
Luput pisan. Mayu. Sayang, Beb, beb, sayang. beb, beb. Kapan matimu Cahayu? Aja muni ngono lho. Aku tak tuape. Kancane wis mati, sing mati wis akeh. Lah awakmu ora iso mati mergo kate musuh hidup. Katemu musuhmu hidup. Heeh, bener. Kena pisan Yen gampang lu. Didum lho ora yayaan. Aku tak karo iki sik nikmat ngono lho. Jajeng coba tanganmu jajeng coba. Alhamdulillah. Drijimu apik. Iya dong Kang Kok Mas. kukune ya apik. Kang Mas, Padha. tanganmu demoken to, Kang Mas. Kok- Drijiku piye, Kang Mas? Epek-epek mau ngapal lho. Lah kok malah kulino. Kulino ganco. Oh wedok kaya ngene iki. Lah, ya wis. Alah. Anu Dik ya. Benjing Wasar. Kang Mas. tak jak ning dokter kecantikan. Iya. Nanti tak suntik serum ya. Biar semakin bersih kulitmu. Ya ampun. Iya, iya. Aku mau Kang Mas. Besok ning dokter yo. Aku ya disuntikne ya, Kang Mas ya. Tak suntik mati. Loh ya tolek kedhe kowe barokse. Coba gini diajak. Kang Mas, aku junjungan Rono tuh Kang Alah. Mas. Aku gendong. Dudohke ya wis mek njunjung tok. Aku nek Didong. Aku ya iya no. Tak gendong tak keplekne. Towek tak gendong. Ndang to dilu tahan lho, Kang Ya Mas. ting mesti meri karo liyane. walik iki lho. Walik iki lho. Lemu njunjung iki piye to? Jangkrik lek ngunggane. Bojoku ngene iki pan kan mesti breakdance. Besake Mas. Mas, kok dikira penonton kula tenanan niku Mbak Nepon niku kaya ibu kula kaya Mbak Yu kula. Dadi kecilik niku kula sing ngopeni ya Mbak Nepon niki. Iya, zaman ning Sesobaya. Dadi engko aku ngambung-ambungan ini ambung-ambungan kula karo Mbak Nepon ini menunjukkan rasa sayang antara ibu karo anak, Mbak Yu karo adik. Niki riyen barakane bapak kula Nggih. Julego. Bapak Niki Meling. Rol Tuprak. Piye? Pak Meling, Bapakmu? Duk. Pak Nepo kae sing melu Mas Didik kae biyen karo Pak Suwi. Bapak Meling, sok mben lek bapak wis tinimbalan dening Gusti Allah, Terusno. terusno yo. Terus. Yo kuwi. Matur nuwun bapak mbiyen sik bikang saiki bekutak. Nek iki pancen aku sing ngopeni. Ngopeni niki. Nek adikmu ki mbiyen sing ngopeni Bandiah. Bandiah. Nggih. Bandiah itu aku. Saka Band. Nek kuwi ro aku critane mbok Dik. Nyer bandian ngerti ya. Lah mbok tutume tak gotosnan kok. Dalang wis nyawang kono ae ora melu-melusan dagelan. Dek tamu mangan ning Bandiah barang ae. Luput pisan Sehat ya anu Mbak Yu. kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ke langkung Letuk. Piye Mbak? kok letong Aku gitu. ki Letuk. kok padakno kuwi to. Bebek. Gitu Kuwi ya. lho gelungane Mega kuwi lak apik ana kembange lah aku ora. Mbok yo nek anu ditukok ning kembang to aku ki. Lek Mega kae bocahe sik enom, kayak kembang melati pantes sama sampeyan aja kembang melati. Lah kembang apa sing Kembang api, ini tadi api tadi ten ledos kabeh wis tuwek.
Ben tetes gundule. Wong yo karep kuwi ben masak kini. Saking iki mbok delok-delok umure. Kari sampean Mas Lutu. Terus no diajeng aku pengen ngrungokne suaramu tembangan cakepan lantan ke tan. Tan. Apa kono? Sampeyan nggih. Tan kena ati. Aran ya apik ya. Hanumbes. Kalian ono, kalian. Aduh. Hanumbes. Hanumbes. Numbes. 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 Harata. Biasa. Ngopo Mas? Kriteria seorang wanita lek sik enom, Nggih. lek joget ngene, Nggih. itu menunjukkan feminim beliau. Heeh. Tapi lek sepuh ngene iki, wis joget ngene iki, Nyapa, Mak? iki berarti suwayahe nelek. Ngene. Wah, ya beda, Mas. Anu Dek Mika coba. Ahato. Tresnaku bakal tak ibaratke kaya lintang sing nggawa tresna, Dik. Nggih, Kang Mas. Lintang asmara mingkang nggo sampeyan karo aku ya. Waduh. Nggih, Kang Mas. Kegeden iki pasti, kegeden iki pasti. Iya. Tanjung Karang bergoyang yuk. Kok ngono kuwi ora harmonis no. Duduk. Itu tidak harmonis. Dek Mika kamu dari sana. Iya, Kang Mas. Sate. Walah sing ngene. Iyan wes ora bisa Beb iso beb sampean iso ngono kuwi beb. langsung diantar. Terima kasih, Kang Mas. Sama-sama. Iya. Ngarepe bar tak melu. Rono. Malah kaya laron brondol iki. Tawan laran brondol. Telek ngosek karo Cak Nom. Yen lek mlaku aja banter-banter malah kaya kuntul. Pelan, pasti. Yen wis tresno. Oh, gini. Lampane dalu menika nggih menika mliwis putih. Sik, aku tak sing nyanyi. Aku tak sing nembang. Anu, aku tak sing nembang sampean sing itu. Karo aku we. Kok kono lho. Ngono aku. Mbak sapa ki? Mbak Depo saking mriko. Nah, pelan-pelan kayak Ranggawati nggih, Bu. Nah, anu Bu, jalannya gini. Set. Begitu ketemu Mas Lutuk. Set. Ayo. Iyan wes jalan terus Mas Lutuk jalan pelan-pelan, pegang tangannya. Kamu kenapa menjauh? Sisi kok gila lah. Ditatap matanya. Ayo, ditatap wajahnya. Yen wis tresno ora bisa yen wis tresno ora bisa dipisahno
yen wis tresno ora bisa dipisahno. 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 Nyapa Mbok Kewerono? Saya kembalikan saja. Kenapa? Ini wanita. Yen wis tresno Wes! ora bisa dipisahno. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Miki gorene Duk, miki gorene Duk. Kena wanita haus. Udah, anu, Bun. Aduh. Salah. Wes! Dipisahno. Yen wis Duk. Duduk. Cekelen sik, cekelen diluk. Cekelen Duk. Duk, cekelen Duk, mesakne Duk. Duk kayak kene, kayak ngarep. Gasmuk, yo. Nah. Yo. Ketoke wong iki kesurupan. Malah kaya metune onggo iki. Ayo Duk. Sesuk tuwekan sitok aja mbok jak kuwi. Rekasan basa mbok junjung nyapa mbok krowok kaya aku. Kowe yo ngono. Kok kare junjung sikile kene dadak pas. Kerewok kene, aku penak ya meneng ae lho. Oh, akeh yo bleset. Bareng tak jajal. Lah malah kaya kali buk nek banyu lho. Piye, Mas? Nanti semakin kisut. Bangsane. Oh,